Sugeng Enjing Pak Darto. Nggih, Sugeng Enjing Pak Tono. Rawan sangat panjenengan sampun rawuh. Kados pundi kabaripun? Alhamdulillah, kula sae mugi panjenengan mugi tansah pinaringan sehat. Amin, matur suwun sanget. Menika kula ajeng rembugan setunggal prakawis kagungan hotel, Pak. Monggo menapa ingkang badhe dirembug? Nah, ngaten. Menawi kersa, kula nyuwun panjenengan dados koordinator kegiatan peringatan Hari Kartini kirang langkung minggu ngajeng. Terus Pak, nggih kula tampi kalih nemen mugi saged nyukupi pangajeng-ajeng panjenengan. Matur suwun sanget Pak Tono. Kula pitados panjenengan saged nindakaken kanthi sae. Matur suwun sanget Pak. Kula badhe nyapaken kanthi saestu. Nggih, mugi lancar menawi sampun panjenengan saged nyuwun bantuan saking guru sanes. Pak, kula aturi pamit. Rumin nggih. Nggih, monggo matur suwun wilujeng karya nggih.